umat. Kabeh umat padha kena surah Daus Puji. Di negara
Melati Rinonci. Melati Rinonci. Tanda Yakti. Tanda Pengka. Saku Hane. Lelo. Pangajapku asih.
sampun paripurna. Agen bare sapa sing krung atur pamujian lumampah tetepina saking sedaya jekar saking sangkar. Pamujian. Jekar saking sangkar pamujian sang pemakam menjo wonten pawan pagedaran agung. Ekang adek jegrak jegegrek yen Cinandra kadya tugu Sinokarta. Ekang asta pejot minangka piyandra bare sang baka mebat kepepet sang bujang aren gedeni. Bebasan dipecotake bumi segar merapat gunung jungkruk segoro bakal asap apa mana sepatake manusia bakal ajur tanpa dadi bebasan bisa bedah kawah Candra Adimuka wah roko roko samboyo lorok sirup lorok sirup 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 datang kau ngono sabani kang alis gogo datang bersama rubah ikan samyo datang lupa parisang bobokang minut sewon ring papan pak gedaran aku ngening kong cipto bebasan nutupi babahan woso ngapain kaji ponco indrio bebasan ora tedas godane jalma kang relumrah bebasan to jin setan pri bentayangan dadakan gendruwo elok-elok panaspati ora tedas godane sang bo kang asta pejot minangka piyandra bari sang bo kemobat kecak pucang arep gedeni ari sang bo apa minta marang Gusti kang gawe pepesing kodrat Ambro kalis dining para kandang putra terbang di burgang sedia binanggih rahayu kalis saking sapiko wah roko roko sapoyo putra Sutiro Jaya kang lebur Subrata dening Pangastuti ingkang becik ketitik ingkang mawa bakal ketara sapa kang tindak temen karo mesti bakal tinemu sapa kang tindak Allah ingkang wahyu ning bakal sirna kalakan semar kalawu karo sing gedhene Gusti kang kami pesing kodrat yen dene becet pina kepiyan dene pore sabo mabat kepepet sak bujang aren gede ini yang mentelung kadiyo keluung serang kalau cuma kak kerung kepi pantolo wah roko roko samboyo putro Ekmasono Jaya Wijayanti Jaya kang nebur Subrasa dening Pangastuti Bapasan Rawi-rawi Rantas Malang-Malang diputuk. Sekali merdeka tetap merdeka Rogo Saboyo Putra. Tetap merdeka selami-laminya. Resang Bapa meminta maranugrah ning Gusti kang gawe pepesing kodrat. Yen tono balak saka kidul baliyo pengidul yen tono balak saka lur baliyo mengalor yen tono balak saka wetan baliyo mengetan yen tono balak saka kulon baliyo mengulon yen asalmu saka angin baliyo dadi angin yen asalmu saka lemah baliyo dadi lemah yen asalmu saka banyu baliyo dadi banyu yen asalmu saka geni baliyo dadi geni Bali para kersane Gusti kang gawe pepesing kodrat sejati ning rasa sak bondo sak rasa sak jiwa
sarogo kalis saking sambikala. Wah, rogo, rogo samboyo putra. Putra. Satu kenamatan toko pembagian garing kelas amarga saking kawa kebesar Roko Sambio Putro Dekang Bicil saking kawasan Kelurahan Ketami Kecamatan Pesantren ingkang kabawa ing laladan Kota Kediri Demi kita samarga ingkang dipun pandhegani dening pepunden Roko Sambio Putro Bunda Wariati Lan iki dipun sesepuhi dening Bapa Gunawan. Wonten medal menika lumampahi wonten ing dinten Jumat. Pelatihipun sura kabeh 23 wulanipun Agustus. Warsa 2021. Dene kita sawarga katimbalan pundi dawuh. Wonten kawasan Desa Karangmojo. Kecamatan Pelandaan ingkang abawa ing laladan Kabupaten Jombang. Boten wonten menika kita sawarga ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Suatu kehormatan khususnya saking pemerintahan desa. Khususnya saking Bapak Kepala Desa, khususnya saking Bapak Perangkat Dusun. Dugi saking segenap panitia. Dugi lapisan masyarakat kawasan Desa Karangmojo Kecamatan Pelandaan ingkang kabawa ing laladan Kabupaten Jombang lan kita utarakan wabil khusus saking tim pengamanan bersama saking Bapak Kepolisian dan saking Bapak TNI ini kita sarjo ngatarakan matur sembah nuwun sangat ingkang sama nanya kuyok pakedaran wonten ing wedal menika Mugi-mugi Pak Gendara nuwun ing dalem menika saged ngantos titik ponanipun Pak Gendara. Wonten ing wekdal menika kita sawarga Derek Mahayu Bagio. Wonten kita ngapa menika lur sebut kati hajat bersih dusun. Mugi sekta bumi. Kosa mereka ke masyarakat kawasan Karangmojo Pelandaan Jombang. Lan mugi-mugi ingkang maha kawasa tansah paringi kalujengan saha katenan kagem masyarakat kawasan Karangmojo Kecamatan Pelandaan ingkang abawa ing laladan Kabupaten Jombang amin amin ya rabbal alamin. Thank you.
Nonje Wonten wonten niko ing mriki pasugatan kula sikep sakawis mangke badhe saat Jumat pasugatan dipun lajengaken demi kita sarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mersani ngantos dipun wonten pangandaran demi kita sarga nyuwun kula pangestu mugi kagem pentening para kadang putra ngaturaken dipun ingkang sakto pinanggih rahayu kalih saking sakula raga sami putra ngaturaken nuwun nuwun. Thank you.